Hamdan wa syukran lillahi sallallahu alaihi salatu wassalamu alaihi amma ba'd. Kunjuk sungkem mring santa pepatan ning para sepuh piti sepuh aji sepuh kang satuhu pinundi pinangka punden ingkang asipatitah. Katur taklim wa ta'tim mring santa pepatan ning para alim ulama, para pinter, para wikan, para winasis. Para sarjana sujana ing budi ngagambet karma luhuring budi kang satuhu katrantu minangka lunging pitedah pituduh pemacuh lan pitutur. Katur bekti mring santa pepadaning para pamengku makarya labet praja dharaing nata ingkang satuhu katrantu minangka pangayoman aning jagat gumelar. Caos pangkurmat mring ngarsaning para lenggah kakung Sumawana putri sepuh anem samudayanipun ingkang satuhu dhat pinanting pangkurmatan tatan katelumpen mring katang muda werda taruna ingkang ambek dharma luhuring budi anyeng goyong bot repoting Bapa Asari putra Ibu Supriyati ingkang dhat karoban raos sing katresnan. Nuwun amit pasang kaliman tabih ilo-ilo dina sinebat ngilo duniti nabena tulak sarik mawang tawang towang labet mawang tun tiyang kawula hamiyak subasita nyang tata krama hanggembil kamardikan nyegagang samya wawan sabda ngandhek kang lumangsana nenggih nedya kawula piniji dadi jajaring pamyawara nganting wicara kang urip praniti saking mungguh tumapaking titi laksana dicara adat widiwadana panggih kaum suci jerat modari sang temanten inggih dihayu ila kusuma Anggraini Atmadanira Bapa Angari putra Ibu Supriyati kang kusnya sembada cinapukrama dening Muhammad Fajar Sintik Atmadanira Bapa Muncin dalas Ibu Kujemah raing parampara kang piniji wusnya arsa samapta ing gati sawanggoing diri wasana mijilnya pinanganten sangka sasana tepas wangi katindaknya kahayang pring sangyaning para biyata srimpi panjayah kadya penganten binayang bayangkari. Dan sembah lireng ulun kabur mring sang murebeng ngarat Bismillahi tawakkaltu Bismillah hamiwiting sun kelaman nyebut asmaning Allah jal jalaluh tawakal tu pasrah separas wending sepring kurbaning Gusti kang kurban ngerat sedoning sun hamong nulan takil kasih waliullah Kanjeng Sunan Kalijaga kang wis amedhar kuwucal luhuring mangsa lalu lumantar sadengah kang mrembyah kanthi tindak sepecak tembung seklimah sedaya kang musuda dening pinolati kula ing jatma yen warsa marambah manek puja brata ngarsaning Gusti kang Maha Kawasa kawitane sengenge wis ning sireng kula dampyak-dampyak mijil sangka sasana tepas wangi nenggih dihayu elang kusumah anggraini kang ngarsa kadherekaken tindaknya sang Suba Manggala dihayu weni asih dupi wisnya samapta ing dadi salbaing diri seblak sampur tanjak warangka sembah sungkem nedya hamiwiti lumapat lumadi andherekake tindaknya sang kusumaning ayu sangka sasana tepas wangi solahnya sang Suba Manggala endah dirutut matut awit-awitipun wis ngudi indah ing ilmu ing bab tata gelaring budaya marma batana momokal dupi itu mapaking dadi
Pinitaya dadya sang Suba Manggala Subawa sekarang pituduh Manggala dadya pangarsa marang datana momokal sak solah bawane tansah nut runtut anut sak soleh gending kang mati nedya den pinitaya anjeng karangke sang kusumaning ayu elah kusumah hangraini sang kusuma angraini wanut ding sulisting marmapuri nggo ibu sapa apa to babare sarira hameng lekeris mustaka sedengan maesan arek maneh hanya karbagum kinancing tunduk mentul cacahi rasaka lamun to gelo maksana candraning kaya astaning tinyo kang lagi ngawe jejaka kang lagi labuh praja kekancing sesumping kembang mladi amrek anggota arum lamun to lumaksana hangebeki sasana mawi balati karena sedengan hanjamur kuping pilihane hanapak mau alis nanggal sepisan idepe tumeng tawang netra lindi jarit barak bawang sabungkul grono krungih latinyo manggis karengat lambe sinigara jambi waja petak urut lir jinangka janggute jatis bebayu katon ngarencang pamidanganira Waradin samlan kasampiran kembang melati amrek ngondo arum lamun to gelo maksana astane Hanggedewa Gading driji hamucuk Tanjung bangkeane nawon kemit pupumu kang gasir timbul kial hange manaken tungkak bunder lir jinangka driji jempol kaya sirah sarpa lareangon lamun to cinarita kanthi babaring ganta prasasat kadya alwih warna hakurang condra mengkono to pangudas paraning driya hambabar endahing sang Diahayu elah kusuma anggraini nalika semono kairit tumapak tumujuaning sesarunggan nenggih kampil Gading dampari nenggo kang lemek babut permadani hawarna seta kanan kering kinebutan laring manyura kongkas gandane hangamrek anggondo arum hangebeki pacak sujining taun Rama ibu kang numbing paman tanganan kering dadya sasmita lampun totan kendhat sing katresnan saking Rama lan ibunira saya hanya ketindaknya sang Suba Manggala handherekaken ponang Srihatmajari sang temanten putri tumengkeng sasononggan dampar rinengga nulya sang Diahayu kalenggahaken handangkep hanggana raras angantu prapaning sang jejaka kang dadya gegantilaning kala prasasat kang kaya lagi labuh praja toko kaya mangkono panguturitaning Jaya Hambabar wijining sang pengantin putri sangka sasana lepas wangi lamun to kawijining lesan
para hapsari demonton mring sang dwija kadang kalawara sajiwa kaseng tias keoran ning karyawandira samyong yatrengganing prabata mengkono pijeling penganten ngakung sangka sasana palarman tindak yo kadya andherekaken Mahesa Gora gongsa wis natap gendhing kebo gero lamun to adat lubeya ing karatong Surakarta hatining ngrat miwah ayoja karata hatining ngrat lamun to gongsa kang wis natap gendhing kebo gero yakin kono katemben amandhangi prapaning tamu agung parandene tan berbeda mawan kang ginelar aning sasana Bali winangkun dalemipun bapa Asari putra Ibu Supriyati yekti nembe amandhangi prapaning sang bagus Muhammad Fajar Siddiq Atmajanira bapa punjen dalan Ibu Kunjemah nalika semana wis mijil sangka sasana palarman lemampah dumadi remembat handherekaken sang Suba Manggala tumujuning sasana yang kang Gusti winati tindak nyodenapit ning Rama Ibu saya wibuh perbawane hawit sang Ginagus Jejaka ingkang jejeg piatek pengawak Prabata turining going busana apa to wusananira baludru cemeng ingkang linerek menang Sotya sirna sipating janma amung prasasat pindha Narendra Gung Binatoring ing tedak aning Madyapada songso agung kang hangesuhi hawimbuh perbawane kanan kering duta saraya nenggih Kyai Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru sinambung puntat Jejaka bagus pager bagus ingkang beghamber hambalapar kadira Pinjalanidi lumampah pindha sela Barakiti sela wis ngarani watu Barakiti arane semut lir petah semut kang lumampah saking giling sela antut runtut norana kang kunjang langgang nalika swara tindaknya sang Ginagus kandhek sawetawis anampi sasmitaning sang Ibu Juru Sumbaga nalika semana Jejaka kang hangembani duta Kyai Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru kang dimati sangka Widodari Cacat Sapta sanga kahayuwangan Tinjumaya Amperbeki patengganing sang Dehayu Ela Kusuma Angraini nulya tanggap pardaya sang Dehayu andherekaken tindaknya sang Suba Manggala tumakeng sasronggan nulya lumampah lumarak anut hasmitaning sang Suba Manggala saya hanimbu tuwuh Prabawa
Rama ibu kang tan kendhat handherekaken tindak nyo. Nulya saya hanyaket sigra amegot tinggal punang temanten kang usahanya juga paguting catur netra ambawaning rasa kang tumaneng jroning nala termasuk ndoling antariksa Nadyarsa kumlawe astane sarpi bebalangan gantal apa to wujudin werdining gantal sangka kakung kang diarani gondang tutur gondang kasih kang saka putri gantal kang dumadi sangka suruh-suruh kang lininting tinang sulaning lawe wenang dene suruh kang pinilih yaiku suruh kang petemu rese yektine suruh sejayan dilulu lumah lan urip yen iki tunggal rasane mracetani Nadyarta sajuga winastan priya kang sawijaran pawesti lamun wis bisa manunggalake cipu rasa nyanggar sate yekti kono bakal dadi jatuh kramane nulya atur sembah mring Sang Guru Nadi sigra tapuk catur astane tapuk ing catur asta siniram tirta kang Gusti nadaning bapa kencana sinaratan kembang triwarna ana kembang mawar ana kembang melati janggep lawan kembang kanthil yaiku dadi mustikaning sekar werdine linawar-nawar saka tembung kang mijil saka kedaling lati tumah kumandhil kanthil ana ing jroning nala sigra nggih hamijikipun nang astanira ing pangangkah amung wigya suci sirna sekaing sukerta nulya kang kumadi leliru wujuding puneng kembar ayang dadi sawijining kaluwarga agung bapa ngasari dalasan ibu munjen kang kusnya nyawiji dadi siji manunggal dadi setunggal nulya ndodhok mari kelu Sang Hyangyayu atur sembah bekti ana ngarsaning Sang Kakung werdine Sang Hyangyayu Pusya arsa ngabekti mring Sang Guru Nadi nulya bagus Muhammad Wajar Siding kang liwir-liwir ponang rikma tandha yekti dadi lamun Sang Binagus sembada dadi papan pangayoman aning jagat dunya pamon anapak ponang tigan kang dira tapak Pusya pecah ambyar mrajeh mati lamun tawus pecah nalari mecah pikire punang temanten sak pecahing punang tigan dadya sasmita lamun to ana jejaka lawan kenya kang wis pecah nalari mecah pikire werdine apa-apa wis kudu yasa dhewe apa-apa wis kudu golek dhewe apa-apa wis ora kena njagake meweh wong atuwane nulya Sang Hyangyayu hamijiki samparanira Kakung werdine hanyujeni mring pepadaning Sang Kakung dadya sasmita lamun to meminta ana pangmasan ning Gusti kang akarya loka mugia sirna punang sukerta katemahan wahyu jodho kang sejati nulya sakpurnaning nggih hamiji punang samparan Sang Hyangyayu ketaling ngadeg jejer werdine wis tan hambedake uga dadya sasmita lamun to netepi prasedya handiga sak petarangan werdine pecah siji kabeh belani lamun to mulya siji kabeh kudu nyami nulya Sang Hyangyayu hangitire dununging Sang Kakung werdine pusnya prasedya lamun to siang pantaraning rati amung tansah gandil gondal kemanting prasasatan ora kang bisa misahake nadyan to hamung sarikma pinara sastra
nulya sang pinanganten ngadeg jejer siningepan sindur dening Rama Ibu. Dene sindur kang pinilih yaiku sindur kang awarna rekta lawan seta. Werdine dadi sasmita. Pinanganten ginadang-gadang waniya marang bebener wedya marang kanestan. Ingkang Rama mungguing ngarsana tapi tembung ing ngarsa sung kula daing madya mangkon karsa. Dewi kang ibu mapan drunging pungkuran tapi tembung tuturi handayani. Werdine lampung Rama kelawan Ibu Wesnya Sembada. Siang pantaraning ratitan kendhat memintara panguwasaning Gusti Kang Karya Loka. Uga tan kendhat nggih teparing tepuh kelawan tuladha mringat majanira. Nggih arsa mangun bebrayan mugi tansah anut marganing kautaman. Pamuring kuleng helinga salah jatnika yen wacana kudu manis pinanganten kahirik lumampah pindha sapa mentarangan sak pecah tindak sak jangkah kendel werdine pinanganten amung kebaing pengati-ati ora grusa-grusu wekasan wis luru nanging nadyan sareh bisa temah pikoleh pinanganten kanggo saya juga kairit ning Rama Ibu kanthi kembaning sindur tumujan ing sasana Dampar Wini Sida. Nadyan nindaki dharma luhur ingkang kawitan nenggih upacara jumenengan ya upacara tandur. Pinanganten kanggo sanya juga kajumenengake dadi raja sedina miyang ratu sedalu. Tegese tandem tojen pinanganten kanggo sanya juga Wini Sida dadi raja sedina miyang ratu sedalu minangka saring mawiwahan. Lampun to diwuli sipating netra sirta sipating janma semantah amung pindha karaden Pandhi Hasmara bangun kang dajine sing Dewi Sekarataji. Dening sang ibu juru sumbaga kadudut poneng dhuwung lulya kasasmita kinten mujaning sasana kungyan patengganing Rama Ibu. Kanthi hangruduk poneng terompah dadi sasmita lamun dununging anak ora bakal ngumpuli mulyaning Sudarma. Punapa merah ingsun prihatin waspada mijil tudhatan karya alampah adi jawat asta hanyung kemi pepadaning Rama lawan Ibu. Kawitan sang Dyahayu elang kusuma angkraine hakiji samparan irung Ibu. Dan ya tandha yen kelan mangka sang Dyahayu warsa kabekti. Awit kang ana mung rasa eling.
eling mring hanggan ing ibu kang Kusna sembada dadya papan yoga brata dung kaping 9 candra dasa ari mulya sang Dyayu amarga patenggan ing Rama yo kanthi dharma kang satara juhamiji samparan ingkang bapa tandha yen lamun sang Dyayu laku sumakraine eling eling mring hanggan ingkang Rama kang Kusna sembada hangukir jiwa raga Kanjeng Rama kang Kusna hanetepi jejibahan luhur anggula wentah anglining pring dununging Atmaja wiwit timur ngatya prateng diwasa hingga manggih alaming madya nuliyen pinanganten hajawat asta lumampah dodok sesedoan hamendheki mring patengganing bapa munjen lawan ibu Jemah ya kanthi dharma kang sataraju pinanganten Gus hanya juga hambar bagi patengganing bapa munjin dlamlah ibu Kujemah sang Biragus Hamiji Samparaniara sang Sudarma Nadyanto gontotan kebabar aning lati nanging wadine lamun to bisa jerit anjelih duh Kanjeng Ibu tuh luhur dharma paduka Kanjeng yen tiyanggen kula hanyung kemi pepodo paduka Kanjeng Ibu yekti kawula nyuwun lumunturing pangestu paduka Kanjeng Ibu duh Kanjeng Rama boten ateges kawula badhe nampa dhateng dawuh paduka boten badhe batal dawuh paduka Kanjeng Rama nanging satu dawuhing kodrat pestining Gusti dawuhing jodho katane mangsa kawitaning dinten menika kula mimbuhi dhateng rekaos manah paduka Kanjeng Rama Kanjeng Ibu ketitik kawula sampun hanganti gegantilaning gesang kula minangka lelimbangan anggen kula badhe lelumbaning samudyaning bebrayan agung mila Rama Ibu mugi kagunturna pangestu puja lan donga paduka mugi anggen kula manggon bebrayan manggiya bagya jati wiwit alamadya tumeka jana loka Rama Ibu wis katarimah apa to kang dadi sedyaning pinanganten kritik ana cahya sumunar hamimbuhi perbawa wenang pinanganten kang saya hawimbuh rasa tetek tata titik luliar sohan nderekaken dharma luhur kawitan kang sasmita nenggih karombongan kang wis yorinakit dening sang ibu Susumbaga apa kang den samapake ngangka sepisan nenggih wujuding guna kaya kacar kucur
apa ta wujudin werdining guna kaya kacar gucur kang dadi tandhae plasa bangka mongko iku tilam lampus dene kang dadi sithik beras lawas kacang lawas deli lawas kang dadi sasmita sepirata sak lawas-lawas sing guna kaya kacar gucur mugi isih lawas guna kaya pangko jemaning temanten dene sang binagus ngenyong ngesokke isining guna kaya kacar kucur tan kemarang kecicir wertine sang binagus handar beni jejibahan hangupa jiwa sedaya kabeh den pasrahake ana karsaning sang Dyayu tan ana kang kemarang siningkit nadyan kaya mangkono sang Dyayu ilang sumangraini ngenyong nadai tan kemarang kecicir wertine handar beni jejibahan hanyukup nyukupan sepira ta guna kaya pangupa jawaning sang kakung prasasat ora kena nadai guna kaya kayane kok lanang liya mesem sepamburan jering Bardaya dupi guna kaya kancar kucur wis paripurna kapundhut pun nang syarat-syarananing dening sang Ibu Juru Sumbaga Nulya sinambung muntat kasamatake karombongan ingkang angka karo nenggih wujuding tumpeng arabyong tumpeng saka tembung metu dalan kang lempeng werdene gaya mangun bebrayan amung mugi tansah nut piturut pring dawuhing Gusti piwah sumai Kanjeng Nabi ulus ngarani bareng bujana wadah Andrawina suka parisuka tegare dahar walimah minangka kundhu syukur ana ngarsaning Gusti awit wis nyosembada kang sinedya jumbuh kang ginayuh tempung tumpeng uga jarwa dasake mentune nek wis mempeng nek rung mempeng rung metu nek rung mempeng rung metu tegese nek wis mempeng nggone ngandhemi katresnane bakal wahyu jodho kang sejati aja dipikir nenti-nenti nadyan to hamung sak kulukan yen sami hadodolangan ewa dene labet ing nambaran raos sing katresnan temah bisa nambak luwe puneng padarane ing pengangkah dadya pamuji sepira ta pikulih pangupa jiwane pinanganten kanggo hanya juga temah bisa murakabi apa kang dadi kebutuhane Dupi wis nyapurna kembul bojana Handrawinaya dahar walimah kapundhut punang syarat-syaranane dening Sang Ibu Juru Sumbaga nulya hangurak menang ingkung kang den urak nggone sing lanang cilik nggone sing wedok gumedhi ingkunge Bu ingkunge kang nggone sing lanang cilik ingkung uga tembunge ini kok nggone tansah manekung tegese donya mangun bebrayan kudu tan kendhat eling nggone manekung puja ana ngarsaning Gusti Kang Maha Kawus pamutah pamujine mugi donya mangun bebrayan enggal pikantuk kalining katresnan
wujuding Pratimata kang bangkit apa jalma lamun pamijila ngangkung dadi putra kang saleh taruna hangukuli bapa lamun pamijil putri dadi putri kang saleh prasasat kadya Hapsari kasuwargan jati kang bisa sok pamareng mring manah rasaning Sudarma Nulya ingkang angka catur kasamangke tirta pawitra adi tirta wis ngarani banyu pawitra wening adilini wis iku dadi wening-weninge banyu ing mengangkah bisa wening cipta wening rasa wening karsane tirta iku banyu dewaning Wisnu dewaning penguripan ing mengangkah bisa adem ayem tentrem samya asah samya asih nggih sami hangesuwi bebrayang nadyan namung sak tegukan nggih sami hangunjuk kunang toya ewa dene bisa nambak salib pun nang gondange ing pengangkah samubarang kemaringe Gusti mugi dadi nugraha kang bisa hanemai kaberkahan aning sugeng aning jagat triloka sak paripurnaning karombyang ing angkata catur nenggih ngunjuk punang tirta dadya sasmita lamun tawasya paripurna runtut rerun janadi cara panggih daum suci nenggih diahayu ela kusuma angraini hatmajanira bapa Muhammad Askari putra Ibu Supriyati kang wusna sembada jinatu krama dening Bagus Muhammad Fajar Sintik putranira bapa Munjen putra Ibu Munjemah nglenggana dening kawula kang piniji amraniti saking barayat ageng keluarga agung ingkang make-up dekorasi saha para kadang mitra ingkang nderek hanying buyung nglenggana kanah tempat kirang jangkep awit nglenggana hamung jejaring janma lumrah titah semantah marmo datana mungkal lamun toh hanyandang luput lan salah ing pasana tembung kathah wadana kang urepna ing abahan kapanduk warastra kang bukit sewu lepat cadhong duka akhirul kalam wa'afu minggum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nulya badhe kasambet supa pari